Assalamualaikum. Aku lagi endang-endang sawah miring. Iki sawahe wong-wong tak endangi. Saking prigele wong. Sawahe wong-wong tak endangi. Iki aku arep laren nang gubuke Bapak Miring. Arep laren nang gubuke Bapak Miring, Pak Saimo. Bapakku Miring Pak Saimo. Oke. Gubuke. Biyen sekitar kene iki akeh cipire. Nek aku dikirim kae madang mesti njaluk cipir. Pak, cipire nggo lalap. Epek lho. Epek oh. Mboke bareng ya ngono. Nek arep lalap epek lho. Aku laren nang gubuk.